wudune mboten sah, wudune batal, wudune rusak, niku setunggal haram melakukan salat. Salat napa mawon, lek salat jenazah, lek darurat niku masih mboten gadah wudu, niku angsal. Kula nggih iki rodok percaya rodok mboten enten e Ka'bah temriko niku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yasir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, hadratal mukarramin, para alim, para ulama ingkang kawula taati, hadirin wal hadiroh, para ustazah, jamaah istighosah malam Selasa ingkang kawula hormati, alhamdulillah Allah tasih maringi pinten-pinten nikmat hidayah dateng kita sedaya saged sareng-sareng rawuh nderekaken istighosah sarengan wonten majelis zikir, majelis taklim. Mugi-mugi tansah dados tambahan ibadah ingkang katampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi barokahipun kula panjenengan sedaya ngaos menika kalih Gusti Allah sedaya hajati dunia wal akhirah dipun paringi gampang kangsar, dipun paringi ijabah. Amin ya rabbal alamin. Ngaos kalih istighosah ngeten iki senaoso satu minggu sekali niku diwastani enteng nggih, enteng diwastani abot nggih, abot. Enteng niku yang kantun tugi lenggah pun kantun nderekaken. Abot langkai sikil suku mriki niku nggih kata budal napa mboten. Niku kadang wonten mawon gudone. Nggih mila kula panjenengan sedaya saestu-estu niki dipun syukuri saged ngeten niki saged rawuh, saged istiqomah napa malih istiqomah tiap-tiap malam Selasa kula nggih ngoten nggih belajar, belajar istiqomah panjenengan nggih ngoten nggih sami belajar istiqomah. Mugi-mugi niki saged barokahi dateng putra-putri keturunan kita sedaya nggih. Di antara tiang niku menawi kepingin yugane niku sholih-sholihah, kepingin yugane niku dados lare ingkang sae, dzurriyatan thayyibah, ahli ilmu, ahli ngaji, niku tiang sepuhe nggih kudu seneng ngaji. Niku pun kuncine ngoten. Seneng ngaos, seneng ngaji, seneng majelis taklim, tiang sepuhe niku fa insyaallah putrane, putune utawa keturunane mesti enten ingkang tu, ingkang tumus, ingkang cukul. Kula jenengan ngeten iki saged ngeten iki nggih barokah tiyang sepuh kula jenengan niku seneng dateng tiyang tiyang ngaos. Duka model senenge niku mungkin anjene mesti rawuh lek enten pengaosan. Utawa napa seneng ten ulama niku nggih bakale nggadahi yoga sing ahli ilmu. Nggih, terus seneng niku modal cinta, modal senang dateng ilmu, dateng ulama niku saged barokahi dateng putra utawi keturunan kula panjenengan sedaya nggih. Mila kula njenengan niki saestu-estu diniati ngaji, muga-muga anake niki enten sing nurun senenge kula njenengan ngeten iki nggih, mboten saged ten yugane nggih, ten putu, ten putune
mboten saged ten putune ten buyute. Insyaallah lek tiyang sepuh niku ahli ngaji nggih keturunane nggih mesti enten ingkang cukul saged ngaos nggih. Kita terusaken taklim kita sulam taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah faswal. Waman utawi sapane wong intaqodo kang rusak apa wudhu'uhu wudhune wong begini ku nggih haruma mongko haram alaihi ngatasé wong apa as-shalatu salat tiyang ingkang wudhune rusak rusak niku mboten sah wudhune mboten sah wudhune batal wudhune rusak niku setunggal haram melakukan sholat sholat nopo mawon sholat baik niku sholat wajib sholat fardu lima waktu utawi sholat sunnah utawi sholat jumat sholat janazah niku lek wudhune rusak wudhune batal sholati mboten sah nggih mila kedah nggadahi wudhu nggih tapi enten setunggal kaul ingkang ngangsalaken lek sholat jenazah lek darurat niku masih mboten gadah wudhu niku angsal sebab intinipun sholat jenazah niku ndungakaken mayit nah keranten ndungakaken mayit nggih maka wong donga niku tidak disyaratkan untuk nggadahi wudhu tapi sing sae nggih nggak ada wudhu misale enten tiang pejah mantun ngoten pas kajengi nyolati mantun ngoten dadak kajengi wudhu ten pundi-pundi mboten enten toyo utawa enten notep tebeh utawa enten tapi namung kedik selak mboten kumanan hormat nyolati janazah nyolati mayit monggo nderekaken sholat misalipun mboten gadah wudhu mboten nopo-nopo tapi yang paling saya nggih kedah gadah wudhu dah wudhu rumiyin ya angsalipun sebab disameaken kalih ndongaaken mayit niku tiyang sregep nyolati mayit nggih lek sak wekdal-wekdal kula njenengan sedo nggih sing nyolati nggih kathah lek mboten nate nyolati paling sing nyolati Pak Mudin kali tanggane kali yugane niku lek purun. Lah napa ngoten niku nggih jane mboten pati purun nyembayangi mayit nggih. Dadi lek enten lek kula njenengan tepak takziah pas ndugeni ten tiyang sing napa niku sing pejah niku maka upayakan saged nderekaken salat. Kula nyelawaten kuburan nggih mboten napa-napa. Ya, ngonten ten kuburan kajeng nyolati yo napa wonten kupun kuburan. Nggih lek pas nyelawat sing temriku ten griyane pas napa dereng disolati nderek-nderek saged nyolati. Intine tiyang takziah niku lak tiga. Setunggal dugi menghibur keluarga. Kan lek kathah sing takziah kan keluarga niku terhibur keslimur mboten susah nemen nomor kalih nyolati nomor tiga tumut ngeteraken ten kuburan nggih niku termasuk napa intinipun takziah sinten ingkang saged tiga niku nggih niku angsal tigang kirat sak kirat niku ganjarane sami lek dijolaken sak gunung emas nggih gunung Uhud sing rupa emas lek tigang kirat berarti tigang gunung rupa emas gunung saestu mboten mek saking gunung-gunungan mboten rang emas sak niki pinten 600.000 700.000 sak gunung niku pinten ton niku mek nyolati tok terus dereng lek napa ngeteraken ten kuburan nggih dadi eman-eman ganjarane kathah niku nggih masih sing napa ngeduk nggih sami mawon angsal sak monten sami kalih ngeteraken sing janazah niku wau angsal setunggal niku wau sing apane dugi mantun wonten mboten para nyolati angsal setunggal sami mawon kin waya budal ten kuburan kin nyelintut para mboten tutuk lak ngoten senengane nggih
Nggih, terus lak nyambut gawe iki nggih. Mrene nyelindut mboten-mboten kuburan iki lumayan angsal setunggal. Lek tumut nyembayangi angsal kali ngantos dugi kuburan angsal tiga, tigang gunung Uhud rupa emas niku. Nggih, salat jenazah nggih kedah gadahi wudu. Salat sunnah nggih kedah gadahi wudu. Lek mboten gadah wudu, wudune rusak, maka mboten angsal ngelambai sholat. Wa tawafu lan tawaf. Tawaf niku ngubengi Ka'bah ping pinten? Ping 7 nggih. Penate mriku nggih. Alhamdulillah. Sami nggih, masih jenengan kumpulke putih rupane kok dereng nate mriku. Sami kali sing nyekel mik niki dereng nate mriku. Kula nggih iki rada percaya rada mboten enten Ka'bah ten mriku niku. Kepengin buktiaken nggih. Lek jarine jarine nggih, nggih percaya mawon nggih. Tapi kepingin sing hakul yakin, kepingin nyatakaken piyamba. Jenengan nggih ngoten kudu nggadahi kepinginan ya apa sih rupane Ka'bah iku. Nggih mboten ketang saged umroh napa luwe-luwe saged haji. Lek sakniki daftar nggih 30 tahun malih. Nah, saat ini umur swidak nggih umur 90 paling kait bidal. Saat ini umur 50 nggih umur 80. Kinten-kinten lek daftar saat ini ngoten dirose. Nggih daftar mawon nggih. Daftar mawon. Kersane mboten napa namine mboten ketinggalan nggih. Nggih niku daftar niat haji mboten napa mungkin lah lek anjene kali Gusti Allah dipun takdir lah nggih saged mawon wonten mawon. Nggih tawaf niku ngubengi Ka'bah kaping 7. Lah ngubengi Ka'bah niku nggih enten sing setunggal jam, enten sing kalih jam. Niku selama ngubeng ping 7 niku sak paket. Tawaf niku sak paket ping 7 niku. Artose sak paket nggih kedah nggadahi wudu mulai kait berangkat ngantos putaran ketujuh. Mangkan lek terlalu sepuh niku biasa kan rada bolak-balik ngentat ngentut mawon nggih. Nggih sing tasik enem-enem niki monggo nggih. Dadi mubengi Ka'bah ping 7 niku kedah mboten nggadah hadas kecil atau hadas besar. Kedah nggadah wudu. Nggih. Ngene lek mboten dielmoni nggih pokoke tumut manasikan manase nggih ten mriku dus mawon mboten ngerti nggih lah yo napa dienteni 30 taun dintosi ngantos duwangu tibake temriko tawafe mboten sah gara-gara napa lek tawaf bolak-balik ngentut perasaane niku mboten napa-napa padahal lek ngentut ketika tawaf niku nggih napa tawafe mboten sah nggih ping 7 mubeng ping 7 niku. Wa hamlul mushafi lan nanggung mushaf niku nggawa mushaf niku Quran. Lek Quran ingkang asli yang dinamani Quran niku kan dawuh Gusti Allah. Dawuh Gusti Allah niku kan bila sautin wala harfin, tanpa huruf, tanpa suara. Kan dawuh Gusti Allah mboten kados dawuh kula njenengan ngeten iki ya. Omongan kula njenengan kan kenging dirungokaken. Kenging ditulis lek dawuh Gusti Allah jelas mboten sami kali dawuh makhluk, dawuh menungso. Omongane menungso saged ditulis, saged dirungokaken. Dawuh Gusti Allah mboten saged niku sing dipun wastani Al-Qur'an kalamun qadim. Nggih mangkene lek ngajengi ngaos niku dungane kalamun qadimul la yumallu sama'uhu. Kalamun qadim niku Al-Qur'an. Lah tulisan Qur'an sing wonten sakniki niku minangka malaikat Jibril ingkang dipun utus dening Gusti Allah kengkeng nyampeaken ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun diolah kali malaikat Jibril lan duki malaikat Jibril sampai akan ten Gusti Kanjeng Nabi terhoten ditulis dening para sahabat. Akhirnya tertulislah Quran sing wonten sakniki. Mila sebagian niku mastani sing Quran enten ngeten iki iku niku namine mushaf nggih.
hadzal mushaf ini Quran ngoten. Mergane mastani lek Quran iki yo gak kena ditulis, sing ditulis niku namine mushaf. Mila ta mriki damel kata-kata wa hamlul mushafilan gowo al gowo mushaf utawa Al-Qur'an, mboten pake kata-kata Al-Qur'an. Nggih, betul Al-Qur'an niku hukume mboten mboten angsal menawi mboten gadah wudu. Nggih. Lek sakniki tumbas ten toko yok napa yugane nedhi pun jilid Qur'an. Apa ngoten ten peken kan nggih, mosok bidale mungkin saged wudu, ten mriko kotik tiang, terus ngoten akhire wudune batal, yok napa ngoten niku? Niat tuku barang, nggih, niat tumbas barang. Dadi lek tumbas barang, nah, maka nyekele mboten nopo-nopo. Niat nggawa barang, namine mata beto barang dagangan. Niku angsal. Tapi sing paling sae lek ati-ati ngegongaken Quran, takzim ten Quran, nggih kedah nggadah wudu. Ngoten nggih. Nggih, terus naoso nopo angsal tapi kula jenengan lek saged niku lek pas tumbas Quran nggih gadah wudu. Nggih. Mboten termasuk Quran niku nggih napa mawon sing enten tulisane Al-Qur'an mungkin sak ayat, mungkin dua ayat. Lek kitab niku lebih kathah tulisan Qur'ane berarti nggih sami kali Al-Qur'an. Kedah gadah wudu. Mboten. Lek terjemah menawi terjemahi lebih kata tulis enten tambahane enten napa mboten mek murni terjemahan mawon niku nyekele angsal. Tapi lek murni terjemahan mawon bandingane sami kalih tulisan Qur'ane maka mboten angsal. Niki bentuk mengagungkan Al-Qur'an. Mila lek kula njenengan tahlilan enten Yasin niku pun disalap ten ngandhap, pun disalap di napa di karpet mboten kloso ngoten niku. Niku namine mboten ngegungaken Al-Qur'an. Normale diuncalaken iki lho. Cak iki mriki lho Qur'an. Yasine diuncalaken ngoten. Tuampane mboten kenging akhire ceblok. Lah niku nggih mboten ngegungaken Al-Qur'an. Lah Yasin lak Qur'an nggih, lak Qur'an niku. Nggih kedah digungaken betone nggih kedah tangan kalih mboten asal dicangking kaya nyangking napa nyangking menjes ngoten niku nggih. Ya manten ngoten lek tiyang singen nggih, tiyang singen niku nyekel Quran iki mboten wantun namine ditekuk ngeten iki. Nggih, tiyang sepuh singen mboten wantun, ngaos ditekuk ngeten mboten wantun. Mergane napa? Iki lak wong Quran iki perlu tak dep nggih ditekuk ngeten iki lho. Nah, niki mboten wantun tiyang singen niku. Lek sakniki seneng maca kalih ngeten iki. Nggih. Niki bentuk mengagungkan, nggih mboten napa-napa mek cuman mboten mengagungkan Al-Qur'an. Nggih ngeten macane nggih ngeten kalih tangan kalih ngeten. Nggih kalih tangan. Sing sae ngoten. Dadi tangane cek tumut. Disalap dampah nggih mboten napa-napa, tapi paling sae ngaos niku dicekel tangan kalih madhep madhep kiblat, pakaiane sing resik sing sae, ambune wangi. Nggih keranten napa? Nggih keranten niki mengagungkan Al-Qur'an. Mboten kalih kaosan kotak, kalih jigang normale disambi rokokan. Aduh nggih. Wis hataman-hataman ngoten kula nggih. Aduh disambi rokokan, ngemil, mboten ngoten. Kaitane dijak apa omong-omongan, terus ngoten maca Qur'an malih. Niku nggih kirang sae. Nggih kirang sae, mboten angsal ngoten niku. Mboten bentuk mengagungkan Al-Qur'an. Nggih, terus di antara mengagungkan Qur'an niku wau lek nyalap mboten ndik ngandhap. Nggih, masiyotah Yasin, masiyotah napa terjemahan niku pun ngantos ten ngandhap padha karo ngenyek. Ha nggih, mosok Qur'ane dhewe dinyek. Nggih lek enten tiyang Kristen ngenyek Qur'an kula jenengan mboten trimo, awake dhewe lek ndele sekarepan lek mboten cocok ta ngoten niku nggih. Dadi dilungaken monggo lek mantun nggih ngoten, lek mantun disalap sing sae. Lek jenengan semerep ngoten niku lek mboten wantun ngemutaken ten lintune kene Yasine tak jukuke.
Nah, di betong itu niki, dangu-dangu kan kan sakit, sakit getok tular. Oh, iki gak oleh tiba-tiba gak api. Ngoten niku. Jadi perlu kula njenengan niki mengagungkan Al-Qur'an. Nyepeng Qur'an dalam keadaan mboten gadah wudu, hukumipun haram mboten angsal. Wa masruhu lan jempok Qur'an. Jempok niku menyentuh, menyentuh Al-Qur'an. Nyentuh niku ngotik tok ngene iki mboten mboten angsal. Baik niku kulite, baik napane mawon mboten mboten angsal. Kecuali darurat. Darurat niku terpaksa. Misale Qur'ane kajenge kobong. Nggih enten geni Qur'an kobong mboten gadah wudu, ndang disa, ndang disaut. Qur'an dadak rotoh nata lemari, terus mboten Qur'ane ten nggil dawah. Mboten gadah wudu. Aku lek tak tinggal wudu kesuwen iki selak dadi ndang di nang dipindah niku mboten mboten napa-napa. Qur'an kasih kejegur ten tentuyo ndang ditulu ndang ditulungi niku lek darurat mboten mboten napa-napa. Lek mboten darurat kedah gadah wudu. Illa lisobi kejaba ora haram keduwe bocah cilik lidirosati krana gawe dersan lare alit sing pun tamyiz. Pun tamyiz niku pun ngertos pun umur songo nggih niku lek beto Quran niku senaosa mboten gadah wudu pokok pun tamyiz nggih niku angsal. Tapi lek sik alit nemen sik kinten-kinten umur sekawan umur gangsal niku lebih baik mboten beto mboten napa mboten dilungi Quran mboten angsal beto Al-Qur'an. Lek dereng tamyiz, lek pun tamyiz pun umur songo, umur sedoso dereng balik cara wudu napa mboten wudu niku mboten napa-napa. Lah niku lari ngoten niku nyentuh Al-Qur'an mboten mboten masalah. Tapi lek lidirosati krana gawe gawe dresan niku damel ngaji. Sale lah lari alit-alit sak niki lampun sami nyempel Quran nggih enten sing tasik TK kelas tunggal kan dereng balik. Wudune kan dereng salek dereng balik niku. Dereng namung tamyiz mawon. Maka ngoten niku nyentuh Quran beto Quran mboten napa-napa. Napa mergane damel belajar. Lek mboten damel belajar mboten angsal. Langki lek dilarang maca Quran keranten wudune lari dereng balik nggih tambah selak ageng selak lesane kaku mboten belajar Quran malah nih. Oh niku sing haram tiang sing mboten gadah wudu. Haram salat, haram tawaf, membawa Al-Qur'an, menyentuh Al-Qur'an. Wa 'alal junubi lan haram ing ngantasi wong kang junub. Wong kang junub niku tiyang sing gadahi hadas ageng sebab hubungan suami istri. Apa hadihi sekawan niku wau. Tiyang sing junub sing mantun hubungan suami istri niku mboten asal sembahyang, mboten asal tawaf, mboten asal nyekel lan nyentuh Al-Qur'an. Ditambahi malih wa qiraatul Qur'an lan mboten angsal maca Al-Qur'an. Mboten hal maca. Nggih. Maca niku kalih lesane kalih suwantene. Enten suwantene. Tapi lek di dalam hati tenjerone jerone ati niku angsal mboten mireng. Nggih, termasuk lek ten jeding lek jenengan wudu niat mantun ngoten maca napa-napa niku lek angsal lah lek ten jerone ati. Tapi lek dibanteraken malah mboten mboten angsal. Wa muktsul masjidi lan meneng haram meneng ana ing jero masjid. Tiang sing junub mboten angsal kendel meneng ten jerone masjid. Wa alal haidi lan haram malih ing ngatasi wong kang haid. Tiang estri sing haid wan nufasa ilan tiang ingkang nifas. Opo hadihi perkawis sing tinutur wau. Nopo mawon mboten yang sing haid niku mboten asal sembahyang, mboten asal tawaf, mboten angsal nyentuh mushaf utawi nyekel Al-Qur'an, mboten angsal maca Qur'an, mboten angsal meneng ten jerone masjid lan ditambahi wasaumu lan mboten angsal poso. Qoblal ingkitoi sadurunge tutase getihe.
nggih. Sak derenge getih hate niku tuntas, sak derenge getih nifat niku mampet tuntas licik, maka mboten angsal nglampahi siam, nglampahi nginggil niku wau. Lan ditambahi sak derenge adus, nggih. Sak derenge adus. Dadi Mas yo nepun suci lek dereng siram, berarti kan tasik gadah hadas ageng niku mboten angsal nglampahi sing nginggil wau. Ditambahi poso. Cuman bentene lek siam niku kedah nyaur, menawi salat tiyang haid niku mboten usahnya nyaur. Nggih slamet mboten usah nyaur. Kok kengken nyaur kinten-kinten sing udure niku bas sedasa dinten, ben sasi, ben wulan, kinten-kinten nggih utange sedasa dinten. Nggih lek sedinten ping setunggal, wong sedinten ping gangsal sembayangi. Lak nggih kelenger ta tiyang estri dikengken nyarutang sembayang sebab haid. Alhamdulillah syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki urusan salat tiyang haid mboten usah nyaur. Tiyang nifas mboten usah nyaur salate. Sing wajib nyaur namung si siam. Terus malih sing mboten angsal malih wa tamkinu zauji lan ngongangaken. Ngongangaken niku ngolehaken. Ngolehaken jima maring bojone niki tiang estri dalam keadaan haid, keadaan datang bulan nggih mboten angsal. Wasayyidi lan gustine majikan utawa gustine budak, lek tiang estri niku merupakan budak niku mboten angsal disentuh kalih sayite. Lek tiang estri mboten angsal disentuh kalih suamine. Sing mboten asal disentuh termasuk minal istimta'i sangkit ngalap seneng, ngalap suko baina surrotiha ing antarane utel utel lewatun waruk badiha lan dengku lewatun kobelal husli ing dalem sakturunge atuh. Sing mboten asal diutik, sing mboten asal sing dilarang niku antarane utel kali deng kali dengkul. Ini Imam Syafi'i niki sing dimaksud baina surah warubah, terutama ketika napa berkumpul kali suami istri niki mboten mboten angsal. Nggih niku larangan-larangan tiang sing haid kali tiang sing nifas. Nggih. Sampun telas mugi-mugi keterangan niki wau nggih niku sing haram kangge tiang mboten gadahi wudu, haram kangge tiang ingkang junub, haram kangge tiang ingkang haid lan nifas. Mugi-mugi saged kita fahami dados ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Mugi-mugi saged nambahi keimanan, nambahi ketakwaan kita dhateng Allah Subhanahu wa taala, dados ilmu ingkang manfaat barokah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbil Alamin. Wal 'afwu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.